Yang ini iki video amatir detik-detik dijekelnya pelaku Joko nang kecamatan Soko Panas Sampang Meturo. Pelaku dicekel nang omai merek polisi isok nyita pistol sing dikaim berdil sabar telung puluh pitu tahun cerakan rosoan nang teso tenggulunan kecamatan Candi Situarjo Senin pengiwinginan iko. Jare win bojone Sabar sing ditemoni nang rumah sakit umum Situarjo ngomong, saturunge bojone tau di teror wong gak kenal. Dibedek poro pelaku iku sing bedil korban. De'e sempat entuk kabar nek pelaku wis dijegal polisi nang Sampang Madura. Loro pelaku wis dendam barek Sabar. Pole korban dituduh no pelaku nang polisi, pole lorone dadi tukangi ter narkoba Durung suwe iki, loro pelaku metutuk teko Bui sak marine nglakoni hukuman perkara narkoba. Bocone korban yakin nek sabar wis ping pindho dadi korban teror. Saturunge sabar tau disawat bondet, tapi bleh selamat merek sing ping pindho iki dipedil pelaku sampai akhire mate nang rumah sakit. Mo canto JTV